jangkaro ora kuwalat tuwa aku mbangane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis meneng ra kowe? Tendang tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna karang kajempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndol-ndolke kuwi. Men ketap ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu kuwi ora. Nerak war sapa? Blegegeku gek sak dulito. Mel mel. Ora nyono babar pisan. Nuwun sewu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Iki kerawan para lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena, kula ngaturaken bekti kula ngatur ngeten. Kakek Semar tak tumpo tiba sepodo-podo. Dosa apa ing bakal tak sandang yen aku nganti wani nampa sembahing kakekne Semar. Ning gandeng jejering aku kuwi dianggep minangka dadi bendaraning kakekne Semar. Mula sembahing kakekne Semar tak tampa ning tiba sepodo-podo, mongko sok baline wae aku ngaturke sungkemku katur ngersaning kakekne Semar. Niki sami mawon sampeyan niku ora gelem nampa napa sing kula aturke ning sampeyan ajeng jlomprongke kula. Gusik, jlomprongke perkara sing endi? Sampeyan kula aturi sembah ora nampa, sampeyan ngaturke sungkem. Mongko kula niki ming derajating batur. Kula niki ming derajating ponokawan. Sampeyan bendoro kula kok ngaturke sungkem kalih Semar. Nek kula wani nampa dosa selawase urip sing kula sandhang. Sungkemku ora perkara derajat pangkat sing disandhang dening Antasena apa dene kakene Semar. Ning sungkemku sungkeme anak, sungkeme putu karo wong tuwa. Kuwi ora ana walang sangre kae. Aku minangka dadi dianggep anak ya gelem, dianggep putu aku ya trima, aku ngaturke sembah sungkemku karo wong tuwa. Nek ngoten cetha. Kula tampa mboten kanthi wigih ringa-ringa. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak praptaku ana ing karang kadempel kene kae. Ndara Gatutkaca wilujeng den. Yo. Siwa Semar. Dan sami naik ngaring gawi dadan niring sami kulo aku ngaturake pudyo pangastawaku katur ngersaning siwo Badranaya kulo tampi dawah sami-sami ndara Antarja kulo ngaturaken bekti kulo kunjuk iya siwo Semar ndak tumpu tibus podo-podo aku ngaturake salam taklimku katur ngersaning siwo Nayantaka enggak kulo tampi ndara Gus ndara Abimanyu sampeyan kok lenggah ngandhap. Iya, Siwa Semar. Mergo ning kene lenggah Kakang Mas Pringgondani, Kakang Mas Jangkar Bumi. Apa dene Kakang Mas Ngrandu Gumbolo, Kakang Semar? Nggih. Niku tegese sampeyan ngetokke tata krama unggah-ungguh sampeyan kali kadang-kadang redha sampeyan. Wilujeng Ndara. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala. Siwa Nayantaka. Aku ngaturake pudyas tawaku wae katur Siwa Semar. Nggih. Kula tampi dawah sami-sami Ndara. Sami dipun prayogekaken anggenipun sami lenggah. Wonten ing pendhapi paduka ning Karang Kadempel. Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Nala Gareng Petruk Bagong kuwi aja ninggal tata krama. Ngaturna sembah karo bendaramu. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk ten ya ring tak tampa tiba sepodo-podo ya Nala Garing. Oh nggih dipun sekecaken nggih Den. Ya wis ora kurang kepenak. Ndara Gatutkaca bekti kula Den. Ya Nala Garing tak tampa tiba sepodo-podo. Ndara Antarja bekti kula. Ya Nala Garing tiba sepodo-podo. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den.
Iya ya nolo garing tak tumpo tibus podo-podo nolo garing Ndoro Antasena Ndoro Garing Kanca bekti kula kunjung Den. Iya terus tak tumpo pangestuku Tampanana. Nun inggih. Iya Petruk tak tumpo pangestuku Tampanana. Kula pundi Ndoro? Ndoro Antarja Ndoro Abimanyu bekti kula kunjung. Iya Petruk tak tumpo pangestuku Tampanana. Iya ya pono kawan Petruk tak tumpo pangestuku Tampanana pono kawan. Kula pundi nggo jimat paribeh. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo, Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki. Gong gendi kowe, Gong. Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Langsung kabeh kesuwen. Yo, Gong tak tumpo. Yo, Bagong tak tumpo. Yo, Ponokawan Bagong tak tumpo. Iya, yo, Ponokawan Bagong tak tumpo. Pengestu sampean sampun kula tampi. Lho, aku urung menehi kok. Ala ora urung ya ngonoe kok. Nuwun sewu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora ngraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni. Ning lha kok jebul. Sampeyan kersa rawuh enten Karang Kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madyaning nawala ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki. Kula ngaturaken panuwun nggih Den. Kula mboten isa nglintuni napa-napa nang ngatur panuwun kula ingkang kunjuk kersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa. Malah kejut rasane atiku kek. Nalika aku nampa dawuh timbalaning kakekne Semar, ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur-lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi, jumbuhake kelawan nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala, Pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garwaca Kakang Antarja lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakene Semar ngelingi. Nadyan to dikaya ngapa Antasena Kakang Garwaca Kakang Antarja Abimanyu kuwi tautate nampa pangudaran ing kakene Semar. Mula apa sing dadi dawuh ing kakene Semar, aku ora bakal selak. Lan sak mengko aku wis wanune Karang Kadempel, aku tak nyadung dawuh marang kakekne Nayantaka. Eneng ngapa kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek Mbah Barono marang Antasena. Aku tak ngangelake jonggo nelingke karna mastuti sabda tama pangandikaning kakekne Badranaya. Yo Kakang Siwa Semar, mura tak aturi paring dawuh ana wigati apa? Tumuli paringa dawuh. Aku nedya midhangetake ing Tedhela Siwa Semar Badranaya. Semono go aku. Siwa Semar mura gage paringa dawuh. Purwamadya usana samendhang aja ngantun ing karembit bakal tak tilengake karnane Antarja. Yen perlu aku bakal mastuti dawuh timbalaning kakekne Semar, Badranaya ing Karang Kadempel, Siwa Nayantaka. Hanjrah ingkang puswitorum. Kasiring samirana mri sekar kadung ngas gandanyo raras renaling dio pom pom pom
Wong. Sing sepisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan. Dene lancur-lancur Pandhawa, Ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah, ing ngangka kalih napa to sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun nangrawuhaken boyongi dhateng pepundhen-pepundhen. Niki mergo enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara Kasih kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek Ron Rajamala bebantal buta sarimbak wigatosipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyono-nyono wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbu Dengrat inggih Sang Asih Prana. Maring dawuh Kali Semar yen to Semar sak mangke badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun. Lah ing ngatasé namung sak kula dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani mongso kala sok barengi mong kari titahe niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat napa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek mboten kuat napa pacoban kanugrahane bakal uncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyongi marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu gayuh kanugrahan. Lah, mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndemban siladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka. Sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti gayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kuwi kuwatirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Monggo tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus waton kasembatan sing digayuh. Niku kula sing semelang. Monggo Semar niki wis tuwa. Anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo duit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak. Ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawuhake para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan Karang Kadempel jumbuh kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to, nggih. Yen pancen kaya ngono kersane kakene Semar Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garukaca, Kakang Antarja lan adiku Abimanyu mergo miturut Antasena. Kakang Garukaca, Kakang Antarja adiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi. Yen kakene Semar ndangu lawan penemune Antasena, aku matuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku saguh njaga katentremaning Karang Kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda ngene bakal matedhake kinaryo lantaran tumedhak ing kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho Den iki mboten enten napa-napane. Ora apa-apa kek, lahir batin. Aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Garukaca pripun? Yo. Ora bakal aku rubu-rubu gedhang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsani yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudange Siwa Badranaya.
Mula besok kapan gunggu bakal labuh lawan Siwa Semar kejoba amung dino iki ora bakal wegah aku ngoto marang katener maning karang kadempel matur sembah nuwun Ndara Antarja aku sumunuga ora bakal wegah wo aku bakal melu karo adiku Antaséna karo adiku Garukaca gawe tentreming karang kadempel mbok menawa ana dom sumur ping banyu lan payo-payo ing bakal katempu ing samirana ngiri kudu marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Wah, matur nuwun. Lho Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antaséna Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng. Kowe piye? Putra-putra Pandhawa lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndara kuning dina iki ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana ing sing ngiri godho, ngene bakal dadi lantaran tu medhaing kanugrahan, kowe piye? Nuwun penemu. Awakku iki lagi anget e, Pak. Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming karang kadempel ki Ndara Antaséna Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu tak kira wis cukup aku tak ora usah melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku ki anak tengah mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggap sentosa dhewe ki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Syukur-syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajati wong tuwa. Bagong piye? Aku anane mung sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong ya. Maksudnya piye, Ndruk? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lah ya nggo genep-genep e. Bapak ki arep dadi lantaran tumedhaking wahyu. Wahyu apa? Ambo, bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir mergo sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayu wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatir ing bapak nek mengko terus ngawur ning karang kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu njogo karo termaning bapak. Ngene wae, apike saiki anu Petro nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentraman ki nang tangane para bapak-bapak sing wis dibadal di linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis Petro rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru. Ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok iki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah. Padha aku ya sekolah. Mbah bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sik tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis, Gong, wis ora usah omong. Nek ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Antuk ngene kena kon ra omong. Ya wis ya wis. Ora usah digagas. Lah. Terus wonten malih, Ndara? Ana meneh kepiye, Kek? Enten malih sasmitaning jawate ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung derajating batur. Kula niku mung derajating panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere. Pancen kudu kaya ngoten ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhaking kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula sinuwun Kresna sinuwun Baladewa sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten karang kadempel niku badhe katondo tumedhaking kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh Ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandhaan ora ngerti tata krama anggepe apa luwe-luwe sing do ngrasani karo Semar
Semar kaya anggepe apa? Ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilo karo gitoke. Bener kawula kuwi. Bagong menengo sik. Kowe menengo sik to, Gong ora? Hah? Mula kula ewu kaya, lah niki gandeng niku wong tua-tua sampean. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki? Merga nek sinuwun ngamarta sinuwun kresna sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel. Wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Dara. Ratune Ratu Utama Pati Pati Linuwe Pranayaka Tiasraharjo Panegari Becik-becik Parandene Tandati Taliase Kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang ribeti dintrim madyaning padukuhan Karang Kadempel nalika semanten sangyaning para putra dadya kendel dupi midhangetaken sabdanipun kula ra Semar Badranaya senadyan para kawula datan wonten ingkang sami anyabawa bebasan gegodhongan tanah ngubah sami rara datan mampah kaperbawan pangandikan ing Kyai Nayantaka tuhu pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap nalika semanten kasaru geger njaba sami alok yen ana wadya bala ingkang nasak wonten ing padukan Karang Kadempel datan sanes kejawi namung wadya bala saking negari Ngastina Kapandhegan Begawan Durnatu Indrakyana Patih Arya Sengkuni ing minggah wonten ing pendhapi padukuhan akarya cingak kang samya mulan mangrombah ing para kawula kanca piyak ana piyai rawuh wene dalan to wene dalan
mangsane kawula do geger. Jebulana priyagung rawuh. Nala gareng iki rak begawan Durna lho. Apa ora cetha apa, Pak? Kacamataku ora tak agem. Waduh. Mula rada ora cetha. Nggih, begawan Durna, Pak. Mburi kae Patih Sengkune. Kerawan Priyagung. Monggo penjipernjake ora ganter-ganter, pitike jago rada tarung kok tamu kok dlidir ya, Tru. Heeh. Penemban Durna karo Patih Sengkune, Gong. Penemban Durna karo Patih Sengkune. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wes to, wis ketekan iki. Wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Mula ngungkuli virus. Aja menek krungu piyayine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning nek nduka ndak ora prayoga kedadeyane. Penemban, wilujeng rawuhipun. Gandak bleguduk sukaru gembel. Sumarante, Sumarante, hawela, hawela. Ya ya Semar. Selamat tek aku ning Sambikala. Aku ngaturake basaku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi dipun sekecaken Penemban. Oh ya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina samangko iki Semar. Rekena Patih Sengkune katuran Karaharjan rawuhipun. Iya ya. Kakang Semar, selamat tek aku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih, nggih kula tampi. Dipun prayogekaken lenggahipun ya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten Gandeng. Mriki menika namung dusun benten kaliyan negari utawi benten kaliyan kraton. Mila sarwa sarwi cumpen sarwa sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi-piyayi kados panjenengan. Oh wis ora dadi ngapa? Ora dadi ngapa? Aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki aku wis ngerti. Kekuatane Semar minangka dadi ponokawan, kekuatane Semar minangka dadi batur iki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi melarat, wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan, wis pas nek kowe kuwi sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Aku mapan ana ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ana ning kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujude nganggo lincak kaya ngene iki wis sak terpe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Tru. Sabar. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho, kowe iki putu. Wah, kowe iki parah tenan, Gong. Aku ora paham. Kowe nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kusike, kusike. Kusike, kusike. Dumo dirungokke, dirungok. Walah, headsetku ora tak copot. Wah. Duwe headset anyaran dinggo terus tok tancep kowe apa radio cilik mu kudu HP to ora kuat ora kuat tuku HP kok nganggo headset muni ora ora ya mengko ngilangi curek dijiki kok rumangsaku kok mboten napa-napa sak kersa panjenengan lah iya kowe kudu ngakoni kowe kudu ngaku lan kowe kudu ndodo marang kahananmu nggih nggih. Mula ta mula Semar biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kowe manuta kowe gelem yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu uripmu ora kaya ngene iki uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki aku ngerti kowe iki saya pucet kile mangan mesti ming maune sedina ping 3 saiki mesti sedina pindho ta mergo sarwa kekurangan aku wis paham aku wis ngerti. Nuwun sewu, Mbok ampun ngoten ta, Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemelangi. Sampeyan rasa wedi, sampeyan rasa wedi. Kula arep sampeyan nunggu Sata Kurawa 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku ajeng amuk iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso, mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 pun mboten dadi kelampan. Nggih, sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten tak omong, mboten tak omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sak niki kula tak takon. Kuwi arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene, Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe?
ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitane ratu, papanku ning kraton kok dhewe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitane ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitane ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, menduk-muduke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumperna nampa sasmita yen to Jawata batal bakal matedake kanugrahan. Monggo ingin dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora kejo bamung kowe Semar mula. Tumuli anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku. Ndangu lawan aku ditimbali sowan ana negara Ngastina. Ing wigati aku supaya prapta nang Karang Kadempel lan nakoke babakan wahyu kuwi mau. Nah, gandhek kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yang pancen wis wujud jenenge lan ana keterangane ing gumathok aku njaluk wenehna karo aku wayu bakal tak bayo menyang negara Ngastina kuwi wigatine jenenge sak banjure nek kowe nuduhake wahyu mau jenenge apa slamet uripmu dene ora nuwun sewu lho Semar aku wis diparingi purbawasisa dening anak Prabu Duryudana aku mung duta kok ora mung duta kongkonan ning duta ngrampungi karya dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge Wahyu lan wigatine Wahyu mau tumanjane ning ngendi sarta ora entuk tak boyong aja takon dosa apa klakon Durna gunake cara-cara sing kasar Durna gunake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake Wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina wis kuwi wae sing dadi omong aku kok kaya ndak ora ana perlune mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi Durung ora kok. Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar duneke ngono kuwi kira nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar iki getun kok. Lho. Getun mergane saiki tak takon. Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandake Semar iki titis sing sangiwange Semanto. Ismaya. Heeh. Ismaya, Ismaya. Ada dewa. Endi nyatane? Anak dewa kok saya kere, saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun, upama ana sing ngepek aku, dadi anak-anak aku trimo melu sing ngepek aku atuh. Ning angsare, angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lho derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange wae kok ayem. Petro dalem, Pak. Bagong aja tok jak omong, lakbanen cangkeme. Saya suwe kok ning ati saya gregetke. Kok sik do meneng sik aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho, Pak. Ngatos-atos lho, Pak. Ngati-ati lho, Pak. Ora sato ileke aku ora butuh karo kowe. Nesu, Bapak. Arepmu kowe nesu bapak nesu ora dianggep anak. Ora masalah. Lunga. Lunga arene endi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh. Napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu gayuh kanugrahan lho nuwun sewu dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budi pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Lah niki wahyu
mongko akeh para nimpuna para surjana sarjaning budi, akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi Priyatin, direwangi Tapa Brata, direwangi Tapa. Apa to sebabe disebut Tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan, wong apa-apa. Ngoten. Lah wigatine napa? Resik. Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungso niku mboten wonten sing suci, mboten kekang sithik mesti kelepetan dedusan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggono dhateng sak kengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lair lan batine. Kanthi sarana Priyatin. Mboten kok Priyatin to apa Brata niku jaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan, sing tunggu gua kene aku wene kekuatan. Mboten ning golek papan sing sepi, sing ora ana swara apa-apa, supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti, supaya Gusti paring pangapura sakae ngeluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Angka loro. Wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu, nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satriya satriya sing apik, nek dadi lurah lurah sing becik, nek dadi bupati bupati sing apik. Niku bakale entuk kanugrahan mbuh wujud napa? Mergo wis krak wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita, pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten iki. Lah sampean kaya ngoten iku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampean le putih. Ning ati sampean lethek, ati sampean kebak wulu. Ati sampean kebak drengki srei panas ten patiopen dahwen niku mboten apik penemban. Dan tur wong kedulungan wahyu niku kudu iso nglakoni telung perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dinggo penemune Begawan Durna, iso dinggo tambahan ilmu sampean. Wong arep kedulungan wahyu kuwi duwe watak telung perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sak derma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip, niku kudu nampa apa anane, susah ya wani, lila seneng ya lila, bungah ya lila, melarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok gresula. Mongko racak-racake menungso niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso rong dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Hadan. Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, kurban utawa wani semang-semang samar-samar mengkogek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pepadane urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling, niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru, ning kok tak tulungi? Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngonten niku, nek dituthuki wong napa sampean mentala? Lah carane leh kula nulungi ya. Iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluko aku. Ora ketang aku ora duwe, ning sing becik anakmu tetep urip. Halan. Nggih, bener. Sing kaping telu niku kurban, kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah, weweh tetulung dateng sak pepadane. Halan.
tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih sakniki wis ora enek. Ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonten. Pun lo tak takon. Ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa, aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan. Menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdomake rejekine akeh. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, duwe didol dadekke donga. Kaya aku ya. Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk wak kanugrahan gayuh wahyu niku ampun njaluk ning budidaya. Lah sinuwun ngestina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus ongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekoso. Emoh masuh lahir lan batine. Ampok tekan jaman sok kapan mawon nuwun sewu bumi niku tangkep karo langit ratu ngestina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Wis Semar Badranaya. Jalanan sukertaning bawana iblis lanak. Lah kok dadi kowe malah mecang karo aku mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora meneng karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyor-monyor. Pira siswaku? Iki padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe men gedhi bab 73 kowe mpono kawan. Kowe iki men batur kok mecang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar, Semar pintra kowe kowe ora dadi batur. Pintra kowe kowe ora dadi pono kawan. Lah kok malah kencomang dleming ngandar-andar ngendukur. Drewili grojokan ucapmu. Apa rumahmu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kademel gare adil. Gong, gong. Gong. Kowe arep ngopo le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok. Eh ya wis, wis, wis. Ngegogoli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gek nesu, nesu. Sik, sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Heeh. Api to, api jenggulmu mlocot ya. Nuwun sewu penemban. Nuwun amit pasang kaliman tambe tinembene leduni dumawa ing tawang tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, pokoke ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngapa? Arep melani karo bapakmu. Apa dhang bakok wedi karo Bagong? Ayo, arep melani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek jangkep dijogo. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sampe nake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere omahe ya wis pantes kaya ngene iki mula ya kuwate mung tuku lincak. Mbah ya semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Kowe sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Kowe saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada emas ngono kuwi ta? Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan, mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman Dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe barang nang prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wes. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwi ora tuwa aku mbane kowe.
Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis meneng ra kowe? Tendang tenan kowe. Bapak, bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunake Durna, karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndel-ndelke kuwi. Mengketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Kok diganti matane? Matamu iki ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya iki ora langgeng, Mbah. Donya iki ora selawase langgeng. Sing sugih kalau mongso dadi kere oke. Sing kere kalau mongso dadi sugih oke. Sing bodoh nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau oke. Sing pinter mergo srawung karo wong bodoh ilang ilmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lha pendhita penyakit tenan. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wis. Aku Bramana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar iki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Meng gelut karo simbok ya, Pak. Sumo ya? Heeh. Aku nek merubah Bagong nek malah guyu dhewe. Cak kok mbuh uteke iki, utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sori ora. Saiki ngene. Nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Yen ngono kowe wani karo Bagong Durna? Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek ra kok sik ya kan. Kalau mau pun tumbas mental. Tegese kowe meneh karo Bagong Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen meneh yo iki, sampean mung neter katetayan. Wah, lha iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sah menehi wayu karo Bagong Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi papan nenter kadedayan? Mbah. Lor kula omahe bapak iki ana lapangan voli. Ayo. Neng kono ditentokke. Kowe apa aku sing tengare pati? Oh, ora minggat metu coba yo tante karo wa semet jasmu wajar karo kowe. Kok kowe kok ora merana iki ngapa? Lah ngapa merana kan ngapa? Heh. Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi modar apa? Si. Nah, terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok? Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Aneh Durna gawe geger nang jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak karang kadempel tak kira ora nganti telung kedheping netra karang kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumahmu ora ngembet katon remane wong sak karang kadempel apa? Lho, maklutku. Maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing diancing digoleki kowe. Engko nek Durna metu nang jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandiki Durna. Durna saya nesu Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhangi aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki mulih lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to?
Terus aku kan ngapa? Loh, wis wani nantang iki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora? Tak kok dadak omong, anggere cangkeme. Wong dicang ngomongno apa? Aku iki ngapa? Sing penting wani sik perkara engko lan nandangi mikir, mbangane kowe bapak dunake Semar, karang kademel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Garang ki malah ora berubah sithik-sithik, meng mangan kuwaci wae guys. Krecak-krecuk, krecak-krecuk. Nyemeng yang leh. Wis saiki piye carane koyone piye? Oh kowe kuwi sing gagah temandang. Omong aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Ojo apa? Ada ide? Ada ide apa? Putra-putra mendoe kan ngapa? Iya ya. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko to supaya Ndara Pandhawa ki do duka. Aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Jarane. Tong tindak mrene sik. Ya kowe sik ngono. Nuwun, Den. Yo. Sopo gong tamune? Gawan Durna ning pun metu, pun medal. Lho wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriko. Yo. Ya sangku tak rono nggih. Lah tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki leng goreng kula e. Do nggo jagongan. Wong tempe dipangan bendoro kok ra entuk. Joni lho. Yo. Awi do mriki, do mriki. Yo, ya aku tak mrono tak suwan bapakmu. Ngopo gong bapakmu kok ungkep-ungkep mudun saka pelungguhan mripate ditutupi nangis bapak lho nangis ngopo Durna mriki niki wau ora tak tendangi lho gini wis wani nendangi Eyang Durna mpun saking judheke masa bapak dicedhaki Basmar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat tak tak jaluk karo Durna nggawa keris Adi nyonyok-nyonyok ke bapak Semar bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih Eyang Durna mentolo karo Kakang Semar ngono kuwi ya Tru ya Tru Tru heeh ngono kuwi tenan bela dalah Kurawa brabrek sangi. Eh, lah setan ki wong tuwa kok dijak sandirawa. Sandiwara. Eh, beres ta, Truk. Jaidan. Oh, Jaidan. Ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu ha putra-putra Pandhawa. Ndara Antarsena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Gatotkaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Heeh. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganakne iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antarsena nesu tenan lho, Gong. Ben. Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben, nek diajar tenan. Ya, men. Nek Eyang Durna mat loro, wis kuwi sing tak jongko. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyut. Durna klekar mati. Aduh. Durna mati Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing akon sapa?
Semar. Semar di Pulau Rosoro karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong kowe golek Indra Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora usah ngedeg-degi ngono kuwi lho. Wis sekiniri aurone sapa? Apa? Sekinirarione sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi jalan ceritane kok ngono kuwi. Ora. Wis pokoke aku kok tanggung jawab. Bagong dalam Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi ngewangono karo darah-darahmu kae ndak dikira. Kowe anak sing ora tanggung jawab. Terus iki kok ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle kae, tekle dengkulmu mlacak. Aku ya temandang ya wani, sing baku anak-anakku kabeh do temandang karya ora sandadak wigira ngringa. Kulawa diundurke, ndara-ndara mung dibantu aja meneng bae aja enak-enak nggih. Ngestaken dawuh, Pak.